dosa. Keistimewaan agama Islam ingkang nomor sedoso, Islam adalah agama kesungguhan, agama yang serius. Terus Islam niku mboten apus-apus, mboten kados nuwun sewu agama liyane Islam. Naming Islam agama ingkang serius. Mila menika napa? Menawi kita salat niku kedah serius, kedah khusyuk, tumak ninah. Mila menika saperanganipun fatwa saking para ulama nalika dipun suni pirsa, menawi kita ruku napa sujud mau subhana rabbiyal azim nek ruku, subhana rabbiyal a'la nek sujud ping 3. Napa mau ping 3 niku imame sih sujud ora randang ngadeg-ngadeg randang lingguh nek sujud. Nek ruku randang iktidal. Iku kula kedah pripun? Ya maca bacaan liyane kan enek bacaan liyane. Nah kula mboten apale namanya Subhana Rabbiyal Azim, apale namung Subhana Rabbiyal A'la. Napa ingkang dipun fatwaaken nggih menika? Ya wis dibaleni meneh bacaan kuwi nganti imame nek sujud nggih lungguh, nek rukuk nggih iktidal. Gitu. Terus ampun ngantos maca ping 3 terus imame mboten enggal-enggal iktidal terus jenengan mboten maos napa-napa. Niku mungkin mesti napa? Mesti napa? Ngelamun, pikiran gawean, dadi kelingan kunci motor sing mau digoleki ra petuk-petuk dadi kelingan, sepoke kabeh dadi kelingan. Mila wis dibaleni meneh macane, nganti ping pinten Pak, wis nganti imame gerakan selanjutnya. Terus agama Islam niku agama serius, ora kena salat karo guyu cekakaan. Napa melih kados sampean sakniki nggih naudzubillah min dzalik salat dinggo konten. Salat dinggo video, nggih. Kadang tiyang niku salat ning ngarep Ka'bah ya pesen karo sandi, tolong aku difoto. Aku sujud ku tolong difoto. Golek kiwa tengene gak moto malah moto dhewe sujud karo ngene. Ben tak foto dhewe, ora gelem do moto. Islam niku agama serius, ampun nggo guyon, ampun nggo namanya Islam agama ingkang serius. Agama liyane mboten serius. Lah awake dhewe agama Islam ampun nggih menika tiru-tiru agama sanesipun ingkang mboten serius. Termasuk wujud serius tenanan niku nggih tenanan anggenipun ngeterapaken ajaran agama Islam. Nggih menika kita ngamalke Islam jumbuh kalian keterangan-keterangan ingkang kasebat wonten Quran lan hadis. Ampun kita ngamalke Islam kanthi amalan ingkang boten wonten keteranganipun saking Quran saking hadis, ning malah nyunto amalan-amalan tiang-tiang ting jawi agama Islam. Loh, daya agama kae duwe amalan ngene. Apa enak Islam yang gawe ngono ya enak. Nah niku berarti ora tenanan. Islam boten agama model ngoten niku. Terus agama Islam itu agama tenanan, agama serius, agama yang kuat dalam beragama. Terus awake dhewe niku beragama kudu kuat. Nggih. Kanjeng Nabi dawuhaken napa? Hadis sahih riwayat Muslim, al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min adh-dhaif. Wa fi kullin khair. Wong iman sing imane bakoh, imane dhuwur, kuwi luwih apik lan luwih ditresnani dening Allah tinimbang wong mukmin sing imane ringkih. Sanajan kabeh wong iman kuwi ditresnani dening Allah. Ning tresnane Allah benten-benten. Samsaya dhuwur imane, samsaya ageng anggenipun ditresnani dening Allah. Ning lek imane ringkih nggih ditresnani dening Allah. Ning rasa cinta Allah kepadanya, keridhaan Allah padanya sedikit sesuai dengan kadar
keimanan. Mila dhewe ya kudu serius. Nggih.